cinta sampun. Makasih. Sama-sama. Ini dompetnya saya tutup. Dikarenakan sudah penuh. Ayo Dok. Karo ngenteni Ndara Putri iki ya, sing padha besok sanggene ngadi busana. Lho Ndara wis teko. Krasa to nek tak rasani. Sus napane wong enten sing kuwalik kok. Apane sing kuwalik kok? Lah rambuté anak-anak niku ngepote niku ngeten lho. Lah kok ngepot ku mlebu menjero. Mulane pikirane kok bolak-balik ngono dina iki mau. Anggere ora iso sing kuwalik ngono wis seneng aku kok. Mboten, Ndara. Lah kepiye jeneng gawe kret siben wis padha rampung to, Bu? Inji sampun rampung sedaya. Yen kaya ngono aku seneng banget. Saya niku dina iki aku dadi temanten anyar lho, Bu. Aduh rasane dhewe tenan, Bu. Pripun rasane, Ndara? Enak, enak. Kok genten kalih pesek. Apa bisa, Bu? Riyen kula rabene kalih glimbur niku ta, Ndara? Kanggo ngendi, Bu? Lah ki ambake kok mboten penak ngoten. Temanten anyar iki ya penak lho ya dadi temanten anyar wong loro. Apa-apa iki sarwa wong loro tenan. Ki ambake muni aduh. Loro, Mak. Yen semisale iki tanjing ya loro ki ya. Lara, Nduk. Lah kok kae sambat aduh larane Mak ning ngono kowe. Oh, larane dilurah. Sakit membawa nikmat. Oh. Lah yang sampean kepiye? Ah, belas mboten ngrasakne. Lah rasane kaya betul ngene iki lho. Makane niku percobaan ora ana rasane, percobaan ora ana rasane tapi kok gaji terus. Nggih, Ndara. Pancene bahagia-bahagiane tiyang agesan menika bilih katenggen kemawon sumangking utawi temantenan enggal kaliyan tiyang ingkang dipun tresnani. Menika kampung suwun ini siji wae ora entek-entek. Ning kamu do ngranti rapipun kan syuting mau ndi lah. Kok kesusu balik to lele. Tiwasane tangge praktek kaya Ndara Kakung mau lho ketemu karo garwane ku seruput ngene masane aku ora pengen piye. Ya rumangsamu kok garwaku kok uji praktek rumangsamu. Nggih, Ndara kula Sing kebangetan ya kuwe kok. Napa? Aku kok anggap kelinci percobaan. Kelinci. Sampeyan kula tak bledos sing Iki dudu kelinci ucul ning kelinci percobaan. Mboten Ndara kula menika rumaos bingah panjenengane katon rukun ngoten lho. Niki wau sampun dipun arep-arep dipun antu-antu kaliyan ingkang garwa. Jare niki kangen terus ngoten lho. Dadi sak tekaku iki dirani kelawan dalan. Nggih mbok dirasani jenengan. Oke iki ngapusilan aku. Takut kalian Kaya ngono rumangsa bonggong kaya lho, tenan nyatane jenengan teko ya langsung diseruput ngono kok. Pun monggo nek badhe mirunggan nggih. Yen kaya ngono, sampeyan tadi tak keparengake. Kula tak nata anu kantil pagulingan panjenengan badhe sare, kula tak ngudhek ndok banyak. Lah nggih ndok banyak campur madu, campur susu, campur uyah, campur gula, campur aduk. Kok bawang brambang barang masamu nganggo cok bakal piye? Oh monggo. diajeng retno sak. Sidhawuh, Mas. Senajan to antarane aku lan sliramu. Lagi wae temantenan. Menika rasane Kang Mas Sukuwati. Nanging kalamun to ing kuning sak wanci-wanci. Kersane
gak sak tinggal. Si Kang Mas Sukawati, entuk perkawis menika kula sampun nglenggo malih menapa. Garwa kula menika kula nggih ndonga kok Kang Mas Sukawati. Matur nuwun banget. Lamun to Dejeng Retnosari uga melu mikirake apa sing dadi isen-isane. Si Kang Mas dadi penjara menika tansah setya turut si Kang Mas dumateng kula. Sliramu lamun to sejatine lan tresnawi saukoe mung kanggo Dejeng. Sinampen ugi kula Kang Mas Sukawati. Jiwa lan raga Mas menika pasrah Muga wae anggon kemawon. Ngati Ger putraning Sun Sukawati paring gauh kula Kanjeng. uga nini Retnosari si kula Kanjeng Rama. sing gedhe pangapuranira. Kanjeng Rama ngerni juanggonmu Sukapari Suka langan asmara bebasane karana temanten anyar. Nanging karana Kanjeng Rama iki kumedah-kedah gage mrangguli sliramu. Nyadong tuging kata saking menapa sedaya kala wau anggenipun Kanjeng Rama tindak wonten salebetipun Taman Sari menika wonten kawigatosan. Menapa ingkang putra menika nggadahi kalepatan nggahipun penjinan. Ora ngger putraku Sukawati. Aja jero-jero penggalira. Sira ora luput. Uga garwamu Nini Retnosari uga ora luput. Malah kepara Kanjeng Rama sing luput. Nanging mangertenono. Injih. Senajan sliramu kuwi temanten anyar, nanging sliramu minangka satriyaning negara Majapahit. Loko stoke wae. Majapahit iki lagi ora tentrem, Gen. Mojopahit mboten. Lajeng sedaya kala wau ingkang jalari sinten? Majapahit ora tentrem merga lagi ayun-ayunan karo Pasundan. Karana Dipati Pasundan Mbah Lela tumraping Majapahit ora gelem dirahake dening Majapahit. Kanjeng Rama wis putusan para sentana Majapahit ngadepi Sri Paduka Loka. Lajeng kabul kawasanan kados pundi? Ing sing pungkasan Senopati Kebo Maruta. Merga kabeh wis kalah, Kanjeng Rama paring dawuh Kebo Maruta supaya madheg Senopati bengkas karya. Nanging ngertenono nggih, Kados pundi? titiwan di samengko malah kepara Senopati Kebo Maruta kuwi malih tinggal. Kebo Maruta gimana tinang? Mbalui Pasundan. Mula yo nggih tak jaluk perkara temanten anyar kuwi pribadi. Nanging iki kanggo jejimbahan negara. Pamit karo garwamu kowe bengkas karya mangsa borong tak pasrahke sliramu kreripih Kebo Maruta lan nyekel Dipati Pasundan Sri Paduka Loka. Menawi sedaya dawuh menika kersanipun panjenengan. Kula kedah ngirep reretuning negari wonten ing Majapahit. Iya. Kula namung ispa. Ini sepurane iki garwamu bakal nampa jejimbahan negara. Ya wis dirantu Kanjeng Rama, muga-muga kebak ing karaya. Kang Mas Sukawati. Mergo kabeh iki mau. Aku mung nuruti apa sing dadi kersane Kanjeng. Sorot kados pundi Kang Mas Sukawati. Mubadine krabi panjenengan. Sliramu ora usah. Sing tak jaluk mung gowolan pareng. Muga wae anggonku ngrabasa kalis nirni sampeyan. Panjenengan tansah kados
Sudah.